Pengedan irung dimut. Kali kan ora-ora nek weruh irungmu aku ki. Pengedan. Nani nono, noni nunu nono. Yo. Petruk Garing Bagong dikurmati kamera ndungkluk. Wah, mat-mate Petruk. Ha iya. Ki mau selendang biru. Tak kira ki sik selendang biru sing cara saiki kae lho. Udu, iki sing selendang biru gamelan. Oh, heeh. Dangdut. Kae sing dangdut. Karanom coba nek nang kene iki jan kowe gur dienjepi. Ora wani akan kowe. Modar ra kowe. Oh, coba akono. Ora. Ayo kanca-kanca warga laras saka sing ngegong ketuk sing bunang penerus. Jiro lu. Krik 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 krik. Uduk. Heeh ya. Aku dhewe wae. Selendang biru. Sah. Wah, jan wong kok mutungan. Kaya sing ngendang. Ora wae le. Ya, coba. Gerupake, Truk. Ya, gerupake. Yo, monggo. Tetap penuh janjimu. Nuwun ya, Truk. Heeh, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Kerajaan. Oh, ta iki. Kerajaan Kandangan Bawen. Heeh. Ora kok catetan e. Ha iya, kowe mau tak kon njaluk catetan kene ning lali. Ya. Kowe Kang Baku nggih nyuwun pangapunten menawi kula menika Petruk Garing Tesih Ajaran nggih. Kula niku Petruk Tesih Ajaran saking Ngayogyakarta. Heeh. Dene wis dipercaya kalian Kang Mas kula nggih pepudhen kula nggih menika Kang Mas Iyanyuk. Nah, ya saiki dodolanan tanjake dasare sindene telu. Wis ora asing meneh, ora asing. Rikala jaman semono sing nderekke almarhum Ki Senanugraha sing pinggir dhewe kae. Sapa ta? Kuwi. Gamelan apik, kelir apik. Saiki yasa pendopo. Ning aja yasa bojo meneh. Ora ngawur. Masih yasa bojo meneh. Oh, karep Mbak Ayuku nyentheh-nyentheh ro cincing-cincing. Ayo ya ora. Iki aku tak nembang malah do padu. Iki lho kaya aku lho sing menep. Yo saking menepmu ngasih entek untukmu. Wah, lah kepiye ta kuwi. Panen kowe. Panen wae. Saiki aku ning kelir kok adate yo. Adate kowe iki yo nek ning kelir yo gak rapi aku saiki kowe. Aku geti ning kelir tak garapi kowe. Wes. Saiki dlidir anake. Ya apa nek go tambah pegel lele. Ya. Sineman apa Sarkara? Ya. Sapa sing nembang? Ya adikku no. Bojone Petruk. Ya. Ya. Yo yu, Mbak Yu Endah. Kowe biyen rak tau pisah ta, Truk? Ora usah dieling-eling. Wah, senengane kok. Nah, wah jane. Wis, kowe biyen meh kecantol sinden kan ta kowe? Hus ra
sembrono ya aku wis tak pendem sing jero-jero aku ora tak eling-eling. Ayo ngono kowe wis. Sindendi jare. Wis kono kae. Lagi nang Jakarta. Oh, ning Jakarta. Ya. Kowe gawe huru-hara we, Gong. Ngalor kidul dibocahke GL Pro. Kono. Bendina ya Mbak Yuku ki tansah dijumut kono, dijumut kene, kon nyanyi campur sari, kon nyindeni wayang. Heeh. Wah ya. Pokoke dijaga kesehatane ya bojomu kuwi. Iya. Wis aku ndelok storine iki le campur sari esuk awan sore, awan bengi. Awan ranggo awan, bengi ranggo bengi. Pokoke kiwa tengen ki dep-depane salon sing seru. Heeh. Pokoke ya digatekke kupinge. Heeh, mergo kancaku ki ana ya mergo sambedina payu terus ngono kuwi saiki budhek. Kowe rek mujekke bojoku ben budhek ngono apa piye? Oh, ora dek kowe udu bojomu ngawur wae kok kancaku ngono lho. Wah iya, mulakno dijaga pokoke. Wis kuping barang ya dijaga. Ya. Mergane saiki iki salon, saiki iki jan wis ra umum. Ra umum piye? Seru-serunan. Heeh. Saya meneh ndek Rahul iki wis. Heeh, jembeglur. Jembeglur. Heeh, kuwi jembeglur. Arek jembeglur, jembenge sapa? Omah ana mbok ayo. Ya, rasa ketanggungan ditibake sarung jagung terus. Oh iya, ayo. Bukane sapa? Pak Bolot. Lho. Ya, engko Pak Bolot. Tak bablaske sarung jagung. Wah, dasare ya kanca-kanca mburi iki ya gamben-gamben. Pokoke ngarep cul mburi saut. Iya, heeh. Kaya nek isuk-isukan kae lung mburine saut, lung saut. Ora amplop. Heeh. Yo saiki Kang Petro. Oh ya, iki mau pelok barang. Kowe mau apa? Sarung jagung ro jinemen Sarkara ya. Yo saiki tetembangan apa sih Ki? Iki mau bapake Pak RW, Pak Duko, Pak Dusun. Nggih, nggih ta Bu Parsiwi. Nggih, menika pun caos iki mawon. Apa ya? Anu, Ki jeng miring sek kok gubuk asmara. Ya, wah. Gayeng iku. Heeh. Iki kon ngadeg ora rasah kok bengi le ngadeg kok bengi. Awan-awan kok ngadeg tenan ya. Mesake janu. Gobios. Le daden tenanan kok awan-awan ngadeg. Heeh. Kok bengi. Ya. Iki slendro, heeh. Menyura, heeh. Bukane saka Boneng. Heeh. Pinangkani kok caosi. Jing miring wis dipinangkani ya, Truk. Pinangkani wis dicaosi. Matur sembah nuwun. Isih siji. Apa? Gubuk asmara. Wah iki gubuk asmara. Ayo sapa? Ayo gandeng mau sing nampa amplope Bu Prastiwi ya Bu Prastiwi. Wah iya, heeh. Sing macake Bu Prastiwi kok dijumbuhke sing kulina. Kulina kepi to? Maca amplop. Oke. Wong edian wae. Ora sembrono ro Mbak Yune. Wih, digarapi kepiye wae sik megek wae. Kulina dibanting. Heeh. Ah, gawane men ketok mungguh. Heeh. Nyingkar-nyingkur. Nah. Kemitir. Heeh, lah aku rada celat kok. Ya. Yen liwat aku kelingan bubuk kae tau tak gunake. Ayo. Aku nek sing ndemung Pak Budi jan seneng aku. Heeh. Tetek. Iya, ora kaya pendemungku ngomah.
Sapa? Wah, wis jan, wis pait. Sapa to? Wis anggere jenenge Pak Mentok. Wis anggere kon cepet gondeli kon rindik ngoyak. Kayak kepiye? Ayo wis ora apa-apa wong ya piyak-piyakno kae. Pejuang nganggo aku. Iya. So kapan-kapan Pak Budi disewa ya. Kaya barang wae disewa. Oh ya. Yo. Manut ro dalange. Dalange cangkeme muni ngene demuke muni. Pengedan irung dimut. Kalikan saya ora-ora nek weruh irungmu aku ki. Wong edan kayak kulino geblak e. Sapa kuwi? Sing paham ngono kuwi mesti. Sapa paham? Janu. Wah, si manusia jorok. Kok iso kowe ngono kemana? Weh, lah iki anggere cerita ki ora tau kok serius. Nah, ora tau serius. Mesti menggok-gok kono anggrok. Kok kuwi? Wah, aku mau ki ya jak ngobrol kok dilalai ra aku marok wedangan bareng karo sik Mas Janu lah. Ana wong wedok ki liwat. Mongko ayu putih kae. Wah, bodine kaya gitar Spanyol. Gek ngomong ra aku, "Gong, bolongane jadak mene iki." Aku langsung berpikir sing aneh-aneh to. Lah tak jelaske bolongan, kayak gitar bolongane bunder kae to. Oh, nah iya aku ngono. Aku langsung pikir aku kok aeng-aeng. Kok le ombo. Anane kok ngawur. Kok ngawur. Oh ya kok bengi kok ngawur. Aja digo. Wah aku ketelet to ya. Anggere aku ki nang mburi ki nek waske Pak Geter ki sak polah-polahe mesti tak tirokke. Heeh. Kae patuladanku anu truk reng. Heeh. Nang siji sing tak tiru. Apa? Ayo ora. Arep ora kei naskah kok. Maaf Pak Geter, aku padamu Pak Geter. Ya. Isih ora wektune. Iki mau dawuh ketuk jam pira ta? Aku lali mau jam 5. Heeh, saiki sik jam. Rampung lakon kepiye? Gampang kok. Wah ya. Ragu meneh ya. Heeh. Nah, kira-kira gayeng. Sing kira-kira ki balungane ki anu sing ketok terampil lho aku ki jan seneng tenan. Lah apa arepan? Tak pikire sik. Sing demung karo sapa ta reng? Sik tak ini. Oh, Siwa. Karo Siwa. Heeh. Wah, mulakno kok ketok le tetek. Kae biyen pendemung suka kawedar. Dong nang kowe. Wah, pendemunge almarhum Ki Sukaca. Heeh. Kae Ki Eko Suwanda. Kakangku karo sing bonang kuwi ya kuwi pendemung. Wingi kepiye? Rek arek sampak menyura nganggo pelok barang. Urung wayahe ninu wis nyikiki. Kok kuwi arep gejlengan none nono. Nah nono kuwi ya nyikiki. Pak Bolot ki anggere tinggon ngendi mesti nyikiki. Kok weruh kuwi weruh rada anyaran nyikiki. Wah ngedian, aku mau nak karo Pak Bolot. Wah ya Pak Bolot iki bonang. Incane karo Pak Entusio. Pak Tusio. Bonang penerus wah seragame apik-apik.
Marai ingin, marai pengen aku. Kejak watu sia. Wah, saiki dadi wiyaga Purworejo. Heeh, yagane kadangku sepuh Pak Narpa. Wah, kepiye? Mayang mengko jam 8 ke jam 12 awan wis budal. Ngampiri sapa? Ngampiri pengenong. Sapa? Wah, jan pengenong kuwi. Wah, nek wareg karo nek melek. Ah piye? Wis kaya manuk nek bar dipakani anu ongkrit ngoceh wae. Sing ora diomongke ya diomongke. Ayo gumonake sing percaya ya sing nyaron. Sapa Bima? Ayo incen nek ngasih ora percaya ora ngasih ngegongi wah ora diboncake. Ayo gumonake Pak Parjo. Engko ana ora ya? Eneng kok. Mulai teko ki engko. Heeh. Ya, gek nembang. Kuwi kok aku to. Wah dangdut ya. Ya. Grambyang apa ki? Aja kuwi engko bengi. Sambung wanci dalu ki kok bengi pas kuwi. Apa? Iya dijumbuhke karo sing ngasta kok bengi. Wong edan ra. Heeh ya. Kuanen kowe ya. Ora Pak Getor ki ora duwe nesu. Heeh ya. Yo, pelok. Kowe tak mikir topo kuwi engko ki ndak dienggo e. Wah ya. Sindro wae. Maci Cima Mama nembang apik iki apik wae anggepe Bagong ra gending wae piye wah ayuku du ngawur kowe ya Anda semara hari mami utuk tak emut sisan ora aja pikir nembang apa kok ae A'udzubillahi minasyaitonir wah apa-apa iki kudu nganggo donga arep mlaku ya nganggo donga bismillahirrahmanirrahim awake dhewe rek mayang ki ya nganggo donga bismillahirrahmanirrahim amit-amit cikal bakal sing papan ana kene iki muga-muga hajate ana masyarakat kene iki kasembadan ngono lho Allahumma ora kok ngono ndonga ngono kok malah disayake kuwi tuwa kowe iki dong ora wis menawa ngalah karo wong edan ngalah ya tak ngalah iki mau ana sing tiba 5 barang ira delen kas minggu rampung ndak rampung lakone kae ditunggoni ro bendara kok malah do kegojekan Linin entut tak ambut agam jarene nek entut piyayi kuwi berkahi ayo duwe sitra ndak sengeni semir heeh nganggo apa caneng taloka kadhi langit
Semareka den prayitna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisunya Purnama sasi oh gagak sadulita mel Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Supraba Praba Kusuma ngeklek kleru iya kaki tak tampa liwat pangestu wae tampanana kaki Semar kula pundhing mustaka mugi andadosna jimat paripe Ndara Praba Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gus iya nala garing Petruk sumawana Bagong tak tampa liwat pangestu kowe tampanana kula pundhing mustaka mugi andadosna jimat paripe kula pundhing mustaka mugi andadosna jimat paripe kula pundhing mustaka Gus wonten menapa Gus raya-raya prapta wonten ing Karang Kadempel Kyai Semar wonten dawuh Gus undi dawuh Kanjeng Ibu saperlu aku tindak tedhak ana negara Ngamarta saperlu aku bakal ngawau Sudarma ya kuwi Raden Janaka peranganing para Pandhawa pramila Kyai ayo derekna lakuku tumuju ana negara Ngamarta aku bakal ngawu-awu Sudarma ana ing negara Ngamarta ya kuwi Kanjeng Rama ing Madukara kersa paduka ingkang kados mekaten kula namung ngestaken dawuh Nala Gareng Petruk Bagong wonten dawuh Pak iki bendaramu ayo do diderekke lumarep ana ing negara Ngamarta iki Gareng Petruk Bagong ngestake dawuh ya ngestake dawuh mo Semareka ten prayitna Semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisunya Purnama sasi kersa paduka ingkang kados mekaten kula namung ngestaken dawuh Gus Semareka den prayitna semuriris
Bongelah ing sekaring bawana. Wah. Kok kae ana ketep-ketep satriya bagus. Mongko ditutke wong papat apa pancen bener kae. Sing diimpekke karo anakku Ataswati. Coba tak perpekane apa bener kae sing jenenge Raden Prabakusuma. Telangening kalangyang aglar wandon muncar tenon lir kekonon ladalah wah katon bagus ra mekakat ibarate wong mlaku wae bayangane dadak dieling-elingi. Iki kok ana sipating pandhita mongko paes raseksa penemban sapa sing ana ing ngarepku iki ditepungke wae aku saka pertapan Pring Cendani dene sudi ingkang dadi jenengku ya kuwi Gembung Tanpa Sirah. Kowe gembung tanpa sirah dasar para nyata. Lah iki sing ana nang ngarepku wong bagus. Sapa Gus jenengmu? Ora ana jeneng anane mung kekasih. Kekasihmu sapa? Ditepungke wae kekasihku Raden Prabakusuma. Sapa? Prabakusuma. Ah, iki sing tak goleki. Ngopo sakwise kowe wis ngerti karo jenengku langsung lungguh ndodok Gus. Anggonku nganglang ana ing jagat sing tak goleki ya kowe kuwi. Sedyaku dene aku tinangisan marang anakku ya kuwi si Ataswati. Monggo Ataswati kuwi gandrung-gandrung karo Raden Prabakusuma. Pramila Raden, ayo mesakno karo anakku nggon nek anakku gandrung-gandrung karo kowe tak jodhokke karo anakku. Petruk, pripun Gus? Ana kahanan kaya ngene. Ampun. Lah ngapa to, Gong? Sawangen itu. Ya nek le pendhita ku ya pendhita ning nek didelok saka praenane karo mrengingis. Cetok anake ya mringis Mas. Elik. Gek mongko Raden Prabakusuma wonge gantenge kaya ngene. Kaya Raden Endilo. Endilo iki sapa? Kae lho kon film e lho. Film. Heeh. Nom-nomane Endilo. Kok dientukke karo anak pendhita sing ora urunge anake ya tetep mrenges, Truk. Gus rasa ngrungokke karo Panakawan cetha sing sarwa dawa kae. Irung dawa, tangan dawa kae jenenge Peruk. Ngawur. Petruk. Ah, Peruk. Jare anakku jenengmu Peruk. Petruk. Petruk. Nah, ngono. Nek sing mburi kae mripate gedhe kaya ceplokan ndok. Lambene ndubleh kae jenenge Blegong. Bagong. Kok Blegong? Bagong. Wis. Gus rasa manut karo ature Panakawan kuwi wis. Ayo tak boyong ana pertapan Pring Cendani. Penemban.
kepeksa aku ora gelem. Mergo aku isih duwe gawe, aku bakal tumuju negara Ngamarta. Yen mangkono kowe selak arep tak jodokke karo anakku. Penemban dinyapura aku ora gelem. Ah, rudha paripeksa. Woi! Hei! Duh, piye, Gong? Piye iki? Ana kahanan kaya ngene ke piye iki? Gek sing arep bayar sapa iki? Iya, saiki ana sing bayari. Ngopo? Dolanane resi. Wong edan e. Aku kepiye ana kahanan kaya ngene? Ayo ditututi. Ayo tututi Kang Petro. Oh. Kalang yang gelar pandan moncar oh Ataswati ana apa Rama Penemban iki dudu sing tok goleki iya Rama Penemban nah Gus ana dawuh apa menika anak kula ingkang nami Ataswati nggih nika niku aja kok gampang kena godha karo si Panakawan yen to senadyan to awakku paesku ra seksa nanging anakku iki cantik ayu oh ayo sawangan piye ora mau le muni gak wah kowe mau nek kena to anake masih elek nyatane ayu ana wah kaya nom-nomane Neti wong edan ra marake ingin pun disekecake kono iya Rama Penemban apa pancen bener yen to kowe Ataswati lho
Nuwun inggih kasinggihan Raden. Apa pancen kowe sing saguh ngladeni marang aku? Iya Raden. Mengko Raden kuwi wis sampun tumugi wonten ing sajroning impen ngantos dadosaken gogrok manahipun ingkang ati Nataswati. Raden, monggo kula aturi nampi pasuwitan kula Raden. Iya, yen mangkono tak tampa. Andekno mau dijak gemang. Sawise wis reti kaya ngono kok. Wah, alah. Kipo-kipo. Pun ngono, disekecake jak mlebu kono, Nduk. Iya, Rama Penemban. Ya telangening kalang yang gelar pandan muncar. Tenon oleh rekakunan Om Iki kowe milih kae apa kae? Hah? Milih sing ngarep apa sing mburi? Wah, ya wis. Aku milih sing cilik wae. Lah ngopo? Anak lemuhe padha ngomah. Ya ora apa-apa. Kan aku sik mriki, Mbak. Kenapa? Kenalan. Perkenalkan, nama saya Angling Darmo. Wah, wujude kaya keran kaya ngono kok Angling Darmo. Apa dake aku kira ngerti karo kowe apa piye? Kowe kira Bagong to? Lho. Wis tiro aku kowe. Kowe biyen ninggal 20.000 rong bayar aku. Ora ngajar gedenangan iki. Ya wis saiki apik-apikan aten tak genepi saiki apa piye? Ayo. Gek meneh. Wis aku wis insaf Mas Bagong, aku wis ora kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi saru dilarang agama, dilarang negara. Tidak boleh, tidak boleh. Ambil gedes. Gayane kaya ayu-ayu kok. Bokong tepos kaya ngono kok. Nih Mbak, niki Mbak. Oh Mas. Kok suarane kok kaya Werkudara. Piye? Ayo. Mbah. Ora kena kaya ngono dosa. Ora oleh. Baul, Gok. Baul. Dosa gratis. Mergo kowe iki ra bayar, arepe gratis. Cetha dosa nek gratis ki. Ayo. Wah, jan. Ayo dodolane wisata hati wae. Ngendi? Dhuwur kono. Ngendi Bandungan kowe? Wong edan ra. Gus. Eling lho, Gus. Raden, iya Rama Penemban. Ataswati tak tampa. Nanging aku tak ngerampungke pakaryanku dhisik Rama Penemban. Jenengan ajeng ngerampungke pakaryan bakal ngawu-awu Sudarma ana negara Ngamarta. Jarene Kanjeng Ibu bapakku ya Rama Arjuna pramila. Sawise aku nggonku ngawu Sudarma negara Ngamarta aku bakal bali ana pertapan pring cendani Rama Penemban.